mitos ya. Ayo, gak aku dulu. Dura, ayo sedur tangan buri. Gak aku dulu. Heru, gak aku dulu. Halo, perjalanan Heru ya. Acarane bongkar-bongkar kanca. Wolu wolulas. Cara plengkung. Acarane bongkar-bongkar bolo. Sampai, Pak. Sampai. Lah kok wis lek opo wingi? Ya Allah. Piye to ki? Lha nyemet endi? Pak e butuh ngopi ning kono bolo ora roh bolo. Butuh gawe kopi bolo. Carane bongkar-bongkar bolo. Mas Heri wis beraksi. Mas, Mas Heru. Kalau kene tekan dulu. Ya, Mas Heru. Anu gelo mukis, Mas. Kok ndobrak-ndobrak, Mas Heru. Bongkar ya, karena saplong bolo, iki lho. Karena saplong. Wah, iki gawane silat iki entek iki, sangel. Rusak, rusak. Gong, urung. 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 Lho, ngoprak, arep ngoprak ya, Ru. Cuman, hujan iki. Semangatmu era mana, Mas? Yo. Semangatmu era mana, Mas? Dasmu nek balik ya. Ayo mulai. Masa sik eneng net ta cari ini bisa. Wah, semangat aja nih. Duet wong loro iki semangat pol bolo. Mas, delok kata-kata. Kata-katane golek subscribe kurang saitik. Yo. Kok mengaku kurang to. Angel. Gumira karo warok. Yo mira karo warok. Masuk. Alhamdulillah sampai bolo. Proses muat bolo. Mantap. Posisi pucuk gunung bola iki. Ya. Stok muatan kursi panggung.
share, bablas share.